Banowati. Pancen kepara nyata anakmu Rina pantaraning wengi tansah menggalih ya kuwi putri saka gunung saka Pertapan Cemara Gading, anake Begawan Jayeng Sabda kang sesilihe Indang Jayeng Resmi kuwi mau. Angin tunaken wujudipun Kintaka utawi Nawala wonten ing Pertapan Sukalima ingkang wosing Kintaka supados Bapa Guru ing Sukalima Bapa Durna kepareng rawuh wonten ing praja Ngastina mriki. Awit keng putra ing Ngastina kepengin sapet jagong catur netra kalian paduka Bapa Panemban Begawan Durna. Mangke yen kok sajak wigati, kok sajak wonten perkawis ingkang penting. Menapa, Nger? Bapa lakar kasinggihan dawuh jengandika Bapa Durna. Karana badhe wonten babakan ingkang badhe kula rembak kalian Bapa ing Sukalima. Oh, makaten, Nger. Inuwun inggih ngestakaken dawuh Bapa. Menawi makaten kula aturi paring dawuh wonten babakan ingkang pundi, wonten perkawis menapa pun Bapa kasuwun prapta wonten ing negari Ngastina mriki. Jernyatanipun kula Pendhita Durna ing Sukalima mapan wonten ing negara Ngastina mriki jinejer dados paranpara. Mbok menawi mangke menawi wonten reribet pun Bapa saged anggudari, menawi wonten pepeteng pun Bapa saged amadangaken, Nger. Bapa Durna sembah nuwun. Mekaten Bapa. Sayektosipun kula tinakisan kalian keng wayah anak kula nuwun inggih pun Lesmana Mandrakumara. Awit keng wayah Lesmana Mandrakumara ingri palenggan sakmangke nembe nandhang kunjana papa Bapa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, Nger. Kunjana niku tegese edan. Papa niku tegese lara kedanan. Sinten ingkang dipun pikir, sinten ingkang dipun penggalih kalian putra paduka nuwun inggih pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana kedanan kalian sinten, Nger? Bapa, wonten dawuh rinten pantaraning dalu boten wonten ingkang tansah gumana musik wonten penggalipun pun Lesmana Mandrakumara. Kejawi putri utawi wanudya utawi wanita ingkang mijil saking Pertapan Cemara Gading. Atmajanipun Begawan diatur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi mimang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi
Ternyatanipun putra paduka pun Lesmana Mandra Kumara inggih sampun ngancik dewasa. Wong yen wis ngancik dewasa sampun saktrepipun mbok bilih gandrung kalian salah satunggiling wanita nggih. Ingkang dados ganti laning manah. Lajeng kersa paduka anak Prabu Duryudana kadosa pundi suwawi kula aturi paring dawuh nggih. Bobo gandeng indang Jayeng Resmi punika atmajanipun Brahmana. Gandeng si Jayeng Resmi kuwi anake Brahmana. Kula pitados Duryudana percaya mbok bilih ingkang nglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara inggih sami-sami brahmananipun punika tartamtu dipun tampi bobo. Dados cekak-cekakipun cekak cukupipun paduka anak angger Duryudana ngutus kula kinen lumarap wonten pertapan Cemara Gading. Ngaten nggih, Ger. Ngastina menika rabi utawi mbotenipun anak kula Lesmana Mandra Kumara badhe kula borongaken, badhe kula pasrahaken dhateng guru kula nuwun inggih Pandhita Durna saking pertapan Sokalima ingkang dados pujangga utawi Paranpara negaring Astina mriku Bapak. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh angin ngendi nggone miwang gali ing kangkung wah inggih ngeri inggih samendang tan karempit dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Kula pun bapa ing Sokalima. Kula pun bapa ing Sokalima semedya lumarap wonten ing pertapan Cemara Gading saperlu angebun enjang hanjet Jawa sonten nglamaraken putra Ngastina pun Lesmana Mandra Kumara kalian Endang Jayeng Resmi kala wau nggih. Matur nuwun Bapak, matur nuwun. Kula sampun kengkenan patih Sengkuni kinen marintah para Kurawa supados ngombyongi tindak paduka Bapak Durna tumuju wonten ing pertapan Cemara Gading. Mekaten Ger, nuwun inggih lakar kados mekaten. Lajeng Bapak Durna kepareng bidal wekdal menapa Bapak? Ger, mboten ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Kula badhe bidal dinten sak mangke. Anyarengi sunaring wulan purnama ingkang nedeng dadari. Mugi-mugi gegayuwanipun Kang putra Lesmana Mandra Kumara anggenipun kepingin rabi utawi palakrama kalian Endang Jayeng Resmi saged kasembadan Ger. Sembah kula ingkang humiring jengkar paduka Bapak Durna.
tak anti-anti mireng pekabaran nyuwun sewu. Mbok bilih paduka sinuwun utusan Pendhita Durna ing Sukalima supados anglamaraken Kang putrapun Lesmana Mandrakumara nglamar putri saking Pertapan Cemara Gading anake utawi atmajanipun Begawan Jayeng Sabda ingkang sesilih Endang Jayeng Resmi. Punika napa leres sinuwun? Banowati, pancen kepara nyata anakmu Rina pantaraning wengi tansah menggalih ya kuwi putri saka gunung saka Pertapan Cemara Gading anake Begawan Jayeng Sabda kang sesilihe Endang Jayeng Resmi kuwi mau. Satemah aku utusan Begawan Durna tak kongkon nglamarake lumarap ana ing Pertapan Cemara Gading kuwi mau Banowati. Mengke riyen kok saged paduka sinuwun perintah dhateng Panembahan Begawan Durna menika ngagem dasar menapa? Ngagem wewaton napa sinuwun? Kandhane Patih Sengkuni. Kandhane Patih Sengkuni murih prayogane lan murih kasembadane kudu nganggo cara kang kaya mangkono. Lho, la inggih dasaripun menapa, wewatonipun menapa lho sinuwun kok dadak utusan Pendhita Durna? Dasare, Yayi Banowati. Kados pundi? Dasare awit si Jayeng Resmi kuwi anake Brahmana, anake Panembahan, anake Resi. Dadi tartamtu saya gampang yen to sing nglamarake si Jayeng Resmi ya kuwi sing nglamarake padha-padha brahmanane, padha-padha pendhitane. Ya, percaya kok karo Pendhita Durna. Percaya kok karo Patih Sengkuni. Wong loro niku padha mawon tukang ngentekne dhuwit negara. Kamsutmu piye kamsutmu? Ora sandadak pelentas-pelentus. Kowe iki angger-angger kok mesti aku kleru terus. Mboten kok namung ngumukaken sinuwun. Banowati menika matur witing klapa saklugunipun. Menawi paduka paring kapitadosan, paring kapercayan, mercaya wong nyuwun Durna. Angka 2 Patih Sengkuni, angka 3 Kakang Prabu Ngangga Karna Basusena. Nek wong telu iki dikongkon kok nganti entuk gawe ora ujar ora kaul. Banowati uda ngubengi alun-alun. Beh. Omonganmu rek medeni men ngono kuwi. Kantun gego kanten percaya napa mboten? Adi wedi lamun
kauningan ong mring sang hambek ngumaladi tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti nyuwun sewu sinuwun paduka menika kekiranganipun babar pisan boten nyaruwe utawa gagasan sing kepriye lho lire pasrah jlentre pasrah kuwi piye menawi paduka sinuwun paring kapitayan dhateng Banowati nek nganti anak kula pun Lesmana Mandra Kumara ora sida rabi mangkethok gulu kula lho edan kula waras lho edan ki aku gumun kowe kok elok temen yo wis dadi bojone pirang-pirang taun kok gumun iki engko gumune nek nggur nglegani ati ora dik mara coba saiki tak takoni upama perkara iki tak pasrahke marang Banowati kowe arep nganggo cara sing kepiye njaluk tulung karo wong sing kulino nyambut gawe mesti rampung golek wahyu kelakon golek kanugrahan kasembadan tur toya nate dadi jagone dewa sapa kuwi Janaka iya lambimu nek diku ngomong Janaka kok pantes lah sampean niku curiga cemburu ngaten napa dengan kula siji kuwi dulur loro kuwi rombongan apa ya nek tinone rombongan mangan rombongan ya sapa sing ngeruh sapa sing ngerti lah banjur karepmu saiki piye nggih sowan dhateng Madukara no mara ning omahe Jang nggih 3 sasi niku nek mboten 3 sasi Lesmana gagal sing dicangka jenengan pitaya dateng kula jenengan percaya karo bojone dhewe percaya karo Banowati apa ora ngene upama tak lilani budalmu ora sesuk sakniki kok sesuk dadak ngenteni apa ora mudeng jaman saiki dalane gampang macet kok sesuk upama kowe rono sing ngeterne aku Lesmana ora sida rabi ora apa-apa orane ngono to ngusik kowe iki ditutne bojo kok leh risih lho mboten ngaten awang jenengan piyambak ki wonge ngantukan lho mengke ndak kula dadi juru gugah mawon pareng nyuwun pamit sinuwun sik sing kok sambati Janaka yen Janaka sing tumandang mesti kasembadan Lesmana sida rabi karo Jayang Resmi yo yen ngono tak lilani pareng nyuwun pamit badhe dateng Madukara sinuwun ambung sik to yo kaya ora enek wektu ta kaya selak arep kiamat
dadak ambung barang wis padha gerangi. Pareng sinuwun, aja wal kaprayitnan. Bayangan bayem bayayet Kancare sang Prabu Boma Lakya nandang kataman Brangti prasasat jalma kang nguyong atmaja jayeng sabda timbang buruk ing tekad aluwung lebur wis manunggal jroning tekad hanggar wadyah jayeng resmi jayeng resmi. Ratu Traju Tresna Prabu Boma Nara Kasura jenengku.
Oh. Ôi. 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 Hi. Ho. Hi. Ho.